Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Ya aku isu-isu longgo nanggone jembatan iki, guys, pemirsa. Iki hawa niki sewejuk, guys. Aku kepengin menikmati hawa pemandangan sawah, bosku. Mbak hawa pemandangan kali. Kali kecil iki lho, guys. Nah, kali opo iki? Iki kali nggone kali tengah iki lho, guys. Dalam rono iki arah tal kali tengah. Iki kali iki akeh kecenggendok, aja gondoke, guys. Iki sa. Kecenggendok akeh, guys, pemirsa. Aku wae ceblok. Soalnya aku nanggone tengah-tengah iki lho, guys. Tengah-tengah kali. Ya tumbuh-tumbuhane iki tumbuh subur lho, guys. Tapi coro dibabati bisa dikai ramban anak ini satu sembrutuk gitu guys telon ki. Oh ini kan kali, guys. Ini kali tengah, ini daerah kali tengah ini merana ini kali tengah ini, guys. Ini dalanan penghubung kate nanggone Putat Tanggulangin. Ini jembatan kecil ini, guys, biasanya tak lewati agar budal mulai kerja nanggini. Nah, kewa ke tengkan doa ini, guys, cara dibabati ini enak, guys, cara dibabati. Tapi karena sih babati, guys, di tanduran sayuran tapi di kewa lawa-lawa. Jadi cara buat sampah nangkin itu, oke, khawatir diku, khawatir nyungsep cara buat sampah nangkin ini, guys. Kali ini. Guys, ono air mancur iki lho. Nemrono iki ono jembatan sing aku besengat kerja pisan kono yusar iki. Nah, guys, iki aku mlaku-mlaku barangkali saiki mlaku-mlaku nang gone sawah, guys, pemirsa. Alhamdulillah sawah iki subur, guys, yo diramut. Diramut ya, guys. Diramut bagi para petani Tanggulangin. Di sawah tumbuh subur, guys, pemirsa. Di ramut sama luas, guys, nanti ini sawah sampai itu merona lagi luas banget. Di separuh ini sih kurang dikerjakan karo petani iki. Nah iki kisawe kurang saide, kurang kisawe irigasi, guys. Jadi subur ono kali-kali cilik ke pengantar air. Luas, guys, ya kalau merona. Di apa? Ititan bambu. Lunggu-lunggu, guys, menikmati pemandangan alam. Oh, wake manuk. Wicir-wicir-wicir-wicir-wicir-wicir-wicir-wicir. Rame-rame nih manuk. Ruame, guys. Oh, manuk manuk kontol. Ih, manuk kontol iki lho, guys. Manuk kontol ana loro. Siji loro ya di tawe mbak sedil tas. Ana iki, guys. Ono apa? Brudu. Ono kata iki, guys. Maka apa, guys, jenenge iki? Sing jenenge ping-ping sing nempel antar mbak iki lho. So, sing pinggiran ini ki apa sih, guys, jenenge? Mane nempel tempat-tempat iku lho, jenis ke brudu lho, guys, ya. Apa, guys, jenenge iki? Aku gak ngerti. Kayak ndoke kata lah istilah. Kalau ndoke kul kayak ya. Ini, guys, ya. Aduh, tiba, guys. Kau nak lampu nih, guys, lampu nih mesu itu deal kita melaku ya melaku disik, guys, ya. Menikmati pemandangan alam yang megah ini. Di 6 bulan kemudian agak hujan panen, guys. Petani ini bakal panen besar, bosku.
Ya alhamdulillah tanggul angin sik nduweni sawah, guys. Sik merupakan desa, sik pedesaan iki. Tapi nek nang Sidoarjo iki ya ana sawah, tapi nek tuwidi akeh pabrike, guys. Akeh pabrikan. Soale wong Sidoarjo kono sing wene kata buduran terkenal pabrikan, guys. Dadi ana wakeh wong kerja pabrik anak sing kerja sawah iki gak ana. Oh. Apa iki? Kul, guys, mirsa. Tek kule iki. Kule anak cilik, anak gede iki, guys. Iki biasanya sing tak pangan bentina, guys. Aku seneng anu kul. Bapak ibuku biasanya seneng anu kul iki. Mbok iki wonge nang ndi iki? Oh, wonge gak ana, guys, minggat. Nah, meningkat, guys. Wonge gak ono. Wis lungo-lungo, guys, nanggone sawah. Enak, guys. Ki matahari iki katene terbit, guys, mirsa. Katene iki berupa awan mendung, guys. Sik mendung iki. Mendung-mendung sak iki gak apa-apa lah, sepenting adem, guys, ya. Penting adem, cerah, ya bosku. Tapi alhamdulillah cuaca musim panas iki rada suwi, guys. Biasanya musim panas iki duwiruk lho, guys. Nek mari besarane kok biasanya wis momoro udan gumruduk sak terusin. Iki alhamdulillah panas terus, guys. Dadi dodolane bapakku ya ibuku ya lewaris mergo panasnya banter, guys. Mungkin panasnya banter terus, guys. Udane mek dulu, tapi nek kemarau panjang ya berdampak panjang ya bagi manusia. Guys, nang kono ada wong aktivitas. Didelok nang kono iki akeh aktivitas, guys. Berangkat kerja, belanja, terus pokoknya barang kali lah aktivitas manusia. Wes guys ya, aku tak mulai dhisik ngunae videoku dari Udnet Langri. Terima kasih telah menonton videoku dari awal sampai akhir. Ojo lali di subscribe, di like dan di komen, guys, ya, YouTube Udnet Langri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.